Alhamdulillah, Mbah. Dagangan kula laris manis. Wargane do seneng kabeh karo tempe gorenge Simbah. Jan enak tenan tempe gorenge Simbah iki. Ayo jelas no, legawe bae sepenuh hati, sepenuh cinta. Lah nggih. Resep tempe ku iki rahasia lho, Mas. Kowe ora perlu kuwatir, ora perlu semelang. Ora bakalan ana sing nyaingi nandingi rasane tempe ku iki. Nggih, leres. Ngeten, Mbah. Benjing kula pesen meneh nggih. Oh, ya ora apa-apa. Nggih, nek saged dua kali lipat niki nggih. Lho, jangankan dua kali lipat, Mas. 127 lipat tak layani kok, Mas. Servis kuki apik. Jangan kuwatir nek kentekan stok. Tempe kriuk, Mama muda. Sip, Mbah. Nggih, pun benjing kula pandhep jam 5 sore mawon nggih. Oke, siap bos, ready. Cepi ngopo iki dah. Halo, piye bos? Halo, Yak. Mumpung prai kerja ngene iki dolan-dolan golek siraman rohani yo. Healing ngono lho, ben pikirane ora hilang. Wah, cocok iki, bos. Sopo ngerti? Eneng mama-mama muda kan lumayan gue tambah moto ben seger, bos. Lah iya, ben itu pencerahan lho dhewe. Otak igen seger. Ha moso anggar liburan kerja kurko nangone Simbah. Nak diterus-terus ke suwe-suwe aduwe katut kadaluarsa lho. Emang keret no bos. Tapi hawane adem ngene kok bos. Cuacane ekstrim iki. Oh iya ya. Jebule sak ekstrim-ekstrime dhewe isih kalah karo cuaca. Anu ae. Nganggo jaket sing kandel terus nganggo sepatu. Kerukupan ben anget. Terus budal ning alun-alun nongki kita. Piye, piye? Eleh, bos, bos. Wis dandan mlitit sepatunan nganggo jaket tok ning alun-alun iki lho. Kok pisan-pisan ning pantai. Ning ngono iki lho, bos, pemandangane luwih seger-seger ya, bos. Cocok. Yane ngetawangono lintang acah bagus rungokno tangising ati lho. Halo, piye bos? Halo, Mbak, tempeku wis jadi urung. Waduh, kiamat segera iki. Lali nek dipeseni tempe akeh. Iya, bos. Iki lagi proses engko sore jupuken ya. Oke, Mbah, iki pelangganku wis ndon aku ke kabeh soale. Mengko sore sekitar jam 5 tak ambil ya. Iya, iki saya rampung, sik. Duh. Nem. Kok iso lali iki kepiye to, Jan? Untung isih ana wektu tekan mengko sore. Loh, kok kayu nentek? Aduh, wes kayu nentek, uangnya lalen. Wah, wes.
tiba-tiba kebone dadi horor ngono. Iya. Ngeri. Hai, sampai bulu ketekku berdiri. Kok bulu ketek? Bulu kuduk. Berdiri semuanya. Yuh. Nah, terus pesenanku piye iki arep golek kayu ora iso ngeneni aduh mumet mumet piye iki. Pantai iki bos. Nglekaring pasir ben kaya bule. Terus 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 mripate nglirik ngiwonengen siraman rohani. Oh, bos. Nanto, Simbah ini mesti goleki. Halo, Mbah. Aku lagi kerja, Mbah. Lah, kowe iki kerja apa dikerjani? Mosok tanggal merah kok nyambut gawe? Wes rasa ngapusi Simbah, gak dodolan dene mumpung lek kerja prei. Nah, tapi aku sebacot janjian karo Yogi, Mbah, arep dolan iki. Kowe kuwi karo wong tuwa kok ya ngono to, cup cup. Mrene yo sedelo wae niliki Simbah. Mengko gek dolano meneh ra apa-apa. Mesti ku adewe gur kon goleke kayu iki. Mosok wis sepatunan nganggo jaket nyetil ngene kon golek kayu. Anu Mbah, tapi rungokno dhisik to, Le. Simbah lagi bar bayaran tempe, duitnya Simbah akeh banget lho, Le. Duitnya oke, yuk. Yo, Mbah, melaku banter. Mbok yo ngene iki. Nek selo ora nyambut gawe kuwi dodolan niliki Simbah. Mosok wong isih duwe Mbah kok dadi lalekke. Oh, piye kuwi? Nggih, Mbah, ngapunten. Padahal wis nganggo jaket, nganggo kaos kaki kok hawane adem banget ya, Yok yo. Wo ibar. Demen nganti nusuk-nusuk ning balung. Oh, lah kowe iki do kademen. Hoi, Mbah. Oh iya, tak gawe anget-anget sik. Kek do diombe ben anget awake. Wah, koyone enak banget iki, Yok. Aromane harum. Wedang opo Mbah iki jenenge? Iki jenenge Nutrisari Wedang Bajigur. Nek kademen ngombe iki langsung anget ning awak. Terus ini itu perpaduan wangine pandan dan nikmate santan. Oke, vitaminnya juga, vitamin C karo vitamin D. Langsung seduh, langsung anget. Lagi ini pinter kowe, Yok. Ora rugi lesmu sekolah to, Le. Lanjut nggih, Mbak. Monggo. Iya, Yok. Nang awak langsung anget iki. Oh, bos. Aromane ya harum. Bos, piye mong jare Simbah bar bayaran tempe? Sido nyangone adhe apa ora? Mbah. Anu, Mbah. Kayane duwite akeh iki, Mbah. Bar bayaran tempe to, Mbah? Kowe do arep njaluk sangu. Tidak semudah itu. Ayo, adu pancose. Sopo sing menang, mengko tak sangoni duit 200.000. Tapi, nek mengko kalah,
aku golekno kayu. Iya bos. Rang itu sewu ping dua. Berarti petang atau sewu. Enak banget golek rezeki ya. Turah wani mbah. Ayo kuisik yo. Ayo, ora kakean ngomong. Nek wani ayo. Ayo yo, semangat yo. 200 ribu ping dua. Ayo. Iya tuh Joko esok kalah nih. Tangannya atau senan obos? Mama muda kok dilawan. Sing sportif Jok. Ayo cepat dang golek kayu kono. Ayo dang makan. Korban berikutnya. Ayo. Ayo, siap. Jane kowe iki wani po ora to, Cuk? Gak endang to? Iya, yo Mbah sik, Mbah. Pemanasan sik. Alah. Halo bos, tempe kriuk, mama muda, hampir jadi. Sebentar ya. Oh, kono, kek dang nusul yogi golek kayu, sing sportif yole. Tapi ya kue tah loro kalah kabeh, ya kudu golek kayu no. Masuk ya tenanan bah. Iya, masa sih mbah harap gawe tempe urung duwe kayu kok. Kae lho delengen. Nah piye iki mau arep dolan ning pantai wis dandan nganggo jaket, nganggo sepatu ya engko reget meneh klambine. Lah piye janjimu mau? Mbok Yogi tok wae, Mbah. Kula rasa Yogi wis oleh akeh kae engko. Lah kowe iki piye, Cacu? Makan itu nasi. Makan kan kok omongan sendiri. Ora perlu dhuwur. Penting iso ngongge. Ora perlu padang-padang, sing penting iso murup. Ora perlu sugih, nanging sing penting cukup. Ora perlu kowe adus, sing penting kowe rawe. Just grab, wait, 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 wait.